ha. Ora tangkling saka netraning ingsun iki kaya tetah ulun kanthi nasih kaki Yusuf der Yusuf ulun mengerti kalamun jeneng kita lagi nglengenake sari nanging dina samengko ulun kepengin pitutur marang jeneng sira der tak suwun ulun kepengin pitanyo mring roh kita ger ucap nalika samala sinareng Sang Yusuf pikantuk sasmintanipun Gusti kang paring gesang saknalika sang roh jati midil saka hangganipun Sang Yusuf sembah tangga bekti yayangger kita nyasa kesungkem wis ulun tampa ger Yusuf ulun malaikat saka swarga minulya umurun ana jagat marcapada sabat ulun nampa dawuhe Gusti Allah leluhure wong atuwa kita ya kuwi Gusti Allah Abraham, Gusti Allah Ishak lan Gusti Allah Yakub, ger Yusuf kudu ngestokaken dawuh pepulun. Lajeng wonten kados ingkang kados umbi dene paduka rawuh wonten papan pagulingan kula pepulun. Dadekno kawruhanmu ya ger. Kepengin pitanyo marang jeneng kita sabar kalamun tok ulun iki nggatekake marang lagu-lagulan pelagianira jeneng sira semune kaya susah apa kang kita pikir ger Yusuf dadosaken kawuningan Gusti boleh anggen kula nandang sisah amargi saking tumindak lan pakartunipun calon garwa kula pun diajeng Dewi Maryam Gusti apa to sababe dhewe jenenge kok menggalihake marang calon garwa kula si Dewi Maryam kula wis tokaken dawuh hal punika calon garwa kula Dewi Maryam sampun kepareng anggar bini sepuh mongko kula niki dereng tau tate sarsmi dhateng calon garwa kula rumaos ujiwara raos sing manah kula Gusti mila lajeng kula gadhahi tekad kepengin medhot katresnan kula kaliyan si Dewi Maryam kados umbi kepareng kula nyuwun padhang dhateng paduka Gusti lho ya Yusuf pakarti kang kaya mangkono iku sejatine kurang prayoga sahabat kalamun to jeneng kita kepengin amedhot katresnan kita marang si Dewi Maryam maraja bongger dina iki kita tak ajak ngungak surasaning weda suci kang sinerat ana Korintus 1 pasal 13 ayat 1 tekan ayat 3 sabdane pangeran manggene sanadyan aku bisa ngucapake sak rupaning basaning manungsa lan malaikat nanging yen sepi ing katresnan aku padha wae kaya gong
kang kumandang lan bendhe kang ngangkang iki sabaring pangeran kang sakdadute sanadyanto aku kadunungan peparing bisa medhar wangsit lan sumurut ing sakehing kaweruh lan sanadyanto aku duwe pengandel kang sampurna nganti bisa ngeleh gunung paribasane nanging yen aku sepi ing katresnan iku aku ora bakal aji babar pisan lha iki nger kalamun tok jeneng kita kepengin medhot katresnan kita marang si Dewi Maryam kaya tanpa guna anggon kita urip ana jagat marcapada sebab sing jeneng katresnan kuwi klebu geneping roh sing cacahe ana 9 mongko ing antarane roh 9 kuwi sing paling pinunjul ya ming katresnan yen nanti jeneng kita ora sinung katresnan marang sapa wae urip kita bakal muspra tanpa guna ora ana gunane babar pisan kok nger sewlepat nyuwun pangapunten Gusti ngantos abdi paduka kalimput dumateng wangsipun Gusti ingkang paring gesang saking menika keparwa kula nyuwun buwing samudra pangabsami Gusti ya tongger supaya jeneng kita bisa ngerti apa to sejatine kang dilakoni marang calon garwa kita si Dewi Maryam.